semangat kerja malah udan. Pasca berlaku kerja tanggal lapang ya bangga kerja lur. Wis kalau enek sing kerja enek sing ora iki mau. Maulud Nabi ngobengi kenduri. Tapi oke sing ra kerja iki mau. Sing kerja aku karo kancaku cah papat tok. Enggane barang itu oleh kerja. Aku mau ya cuti tapi kene bingung arep cuti arep nyapo. Yo daerah kuat pot-pot daerah antene. Jembatan ya rene sing kerja cuti kabeh. Paling omah mau nanti mau Indonesia. Aduh. Baru hutan ini mau hutan terus budal kerja hudanan. Ini kayak udan ini kena di pestane kadang udan panas ya panas cukup udan. Aduh mas sepeda ngomongin laut. Yes, ngene iki lah. Dina-dina nek sehariane kerja ning Malaysia. Lah lur ngurus sambung neh.